mboten getun. Wah, jan cara sehat jan melu jamaah. Gek loro jan ra tau niku. Ya kula pret. Terus Kanjeng Nabi dawuh wa ghinaka qabla fakrika, gunakno wektu sugihmu sinane mampumu sadurunge kowe tekan fakire. Wah, biasane wong ki nek sing muni ki sing sok ora duwe, nek sing duwe cok ora tau muni. Wah, aku cara sugih kaya kae. Masjid dibangun urun paling ora suwe. Niki sing duwe apa mboten? Mboten, sing duwe ya meneng. Nggih. Lah nos mumpung isih sugih gunake sadurunge tekan melarate. Lajeng hayataka qabla mautika. Kita masih hidup, alhamdulillah. Yuk gunakne waktu hidup maksimal gawe ibadah sadurunge kula jenengan sedaya tumeka ing pati. Yang terakhir Kanjeng Nabi dawuh wa faraghaka qabla sughlika. Waktu sempatmu manfaate sadurunge tekan repotmu, tekan rupotmu. Mila monggo sareng-sareng kula jenengan diparingi anugerah yang luar biasa, wis awak sehat, waktu isih sempat kita manfaatkan gawe nambahi taat ngibadah datang Allah. Amin Allahumma amin. Yang namanya ibadah itu memang ada yang mahdhoh, ada yang ghairu mahdhoh. Artinya jangan dikira ngibadah men salat tok mboten, makarya niku termasuk ngibadah. Golek rezekine yang ibadah. Nah, mila monggo. Kenapa kula jenengan kok dadak ngoyak ngibadah sanes rawuh nang majelis taklim, rawuh nang majelis dzikir. Ya nek ngandalke salat iki ya embuh kok ya. Ngandalke salat iki urung karuwang ya, khusuk ya urung patek iso. Mila monggo wau pesenipun Kanjeng Nabi ikhtanim khamsan qabla khamsin, gunakno 5 perkara sadurunge ketekan 5 perkara termasuk kesempatan masih diberikan. Kayak zaman sakniki nggih akeh wong do lali kok. Niki nek cara grup selawatane arek tabi ora. Zaman saiki akeh menungso padha lali gagah rasa lan umur iku dibatasi. Zaman saiki akeh menungso kang padha lali gagah rasa lan umur iku dibatasi. Mula ayo wektune padha dibagi, salat ngaji ngibadah do dilakoni, salat ngaji ibadah do dilakoni. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi, salatan daimatan bidawami mulkilahi. Gagah rusa umur dibatasi. Gagah ya ora sak lawase, rusa ora sak lawase. Urip ya ora sak lawase. Saben dina sing dipikir nyambut gawe, wektu sore nglempuru
sayah awake saben dina sing dipikir nyambut gawe wektu sore nglempuruk sayah awake ora mikir saya suda wektu uripe yen wis entek Israel jabut nyawane yen wis entek Israel jabut nyawane Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi yen wis mati kabeh bandane ditinggal mung hisabe ora bakal bisa pedal yen wis mati kabeh bandane ditinggal mung hisabe ora bakal bisa pedal bondo sing keri diwaris nggo gawe royal mau ana kok sing ngono kok sing nang kubur nelongso ora duwe ngamal sing nang kubur nelongso ora duwe ngamal Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Jadi nek diangen-angen kehidupan kita sangat dibatasi. Kalau nek ngurusin sibuk ya mung kabeh menung sibuk kabeh. Sakniki upama hitung-hitungan. Miderek anjuran kesehatan wong kuwi nek kepengin senantiasa bugar sehat kon istirahat sedina sewengi 8 jam. Ngoten nggih? Kuwi cara dicakake tenanan. Upama ana wong umure 60 tahun. Istirahat sedina sewengi 8 jam. 8 jam nek setahun berarti 365 dina. Dadi 8 ping 365 dina niku ketemune 2920 jam. Setahun ki lek turu 2920 jam. Kok betah ya? Niku nek ping 60 tahun nek umure 60 tahun berarti ping 60. 2920 jam
ping swidak niku temune 175.000 punjul 200 jam niku nek digembleng napa to dibulatkan niku 20 tahun. Jadi nek ana wong umure 20 tahun kuwi turune 20 tahun. Kok betah ya? Terus ya ini kok wis merem meneh ya? 20 tahun, turune 20 tahun lho. Niku. Masya Allah. Dadi nek yuswane menungso 20 tahun, turune 20 tahun, khusus ge turu 20 tahun, njur sing 40 tahun ke gawe salat. Terus ubengang yasinang ring pasar, glendeng Mbak Ayune. Yo selapanang kala-kala niku 40 tahun. Masya Allah. Njur nek cor dibanding ibadah. Salat satu kali salat 5 menit. Ping 5 waktu berarti ming selawe menit. Sehari semalam istirahate 8 jam, salate selawe menit. Ping 365 dina. Kalau hitung-hitung selawe menit ping 365 dina niku ketemune ming 152 jam. Di setahun niku nek turune niku 2920 jam ning salate ming 152 jam. Saged 152 jam ping swidak tahun. Berarti ketemu ming 9120 jam. Di jumlah niku mentok hanya 1 tahun. Turune 20 tahun, salate setunggal tahun. Niku nek salate kawit lahir. Anu dadak uwek-uwek. Ya. Monggo rata-rata ya ora ana kawit lahir salat ku ya. Sing gek pidato ki ya mbiyen gek lahir urung salat tok. Anu, niku. Wis cara gampangane kok njus salate gawe separuh umur. 30. Awong njuk kelong sinomang njuk ora luhurang. Njuk ngiring nganter ning keranggan ora asarang to. Njuk balene kesoren ora mahribang. Njuk awake saya mripate ngantuk blek ora isaan. Tangine krinan ora subuang nek njuk kelong kuwi. Katakanlah setengah tahun kita sholat. Jadi nek umur 20 tahun, lek sare 20 tahun, salate ming setengah tahun. Ngono ge ngijoli swarga ndak petok. Ini kena ngopo kula jenengan bar salat kok ndadak isih wiridan, donga. Niku jeneng ngoten niku. Kenapa? Yo kita mengharap ya ora petha ning ditampa. Ning tambah nek nambahi amal apik ya yo kena wae. Isih dikirah kita tambah-tambah amal sing apik. Wong ya kuwi setengah tahun. Wis setengah tahun kadang-kadang ya ora iso khusyuk. Allahu Akbar, grimis, waduh dedeang. Salat kaya yang dedeang dadak kok nggih ngijoli swarga lak ya urung patek luwes janjane to. Ini untunge Gusti Allah ki jan maha welas asih niku lho. Masya Allah. Mula nek bar salat ki paling ora ndonga. Paling ora dongane Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Minimal. Men kangelane nek rekoso ngibadahke ditampa ngoten lho Mas. Wati wassalamualaikum langsung minggat. Ora ketompo lak merongos saprapatan to ngono nggih. Lho niki. Bahkan nek iso ndonga Rabbana taqabbal minas sholatana wa qiyamana lek ngadeg lek salat wa ruku'an lek ruku' wa sujudan lek sujud wa tahiyatan lek tahiyat wa ta'abudan lek ibadah wa tamim taksirona. Kula niku panjenengan tasih sarwa kekurangan ning gomo-gomo jenengan nyempurnaaken kekurangane kula. Paling tidak ngoten iki. Nek ora ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Lah niki. Jane diangen-angen ya pancen menungso ki wah iya ya. Ngasuh umur 20 tahun leh turu 20 tahun nek salat setengah tahun. Ngono ya ngancam swarga. Sing diancam kuwi mbro gelem ora kuwi. Lah niki. Mila monggo njuk kula jenengan mencari alternatif yang ibadah-ibadah yang lain termasuk dalu menika rawuh wonten ing majelis taklim wau dingendikan Pak RW pinarak sak jam ganjarane luwih utama timbang nindakake salat sunat 1000 rakaat. Itu memang ada hadisnya. Alhamdulillah. Nate salat sunat 1000 rakaat? Dereng.
Lu nyoba men semaput. Awang traweh sak witir 23 sing melincur kok. Lah niki Masya Allah. Kita tuh masih serba kekurangan. Ya Allah ya Karim. Sinaoso panjenengan tak aturaken nek menungso ke makhluk sing paling apes paling ringkih ya menungso, tapi makhluk sing paling mulya ya menungso. Allah dawuh walaqad karomna bani Adam. Dan sungguhnya saya memuliakan anak cucu Adam. Dimuliaake. Bahkan ciptaan Allah yang paling indah adalah manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Teman-teman ingsun Allah nyiptakake menungso iku sak api-api ciptaan. Mulyane ciptaan ya menungso, api ciptaan menungso, mula menungso kadang dimereke karo kewan. Nek kewan meri karo dhewe kok dhewe dimereke karo kewan ya ngati-ati. Nate wonten pitik anakan rembugan karo pitik winih. Mae apa? Kula ya iri kalih menungso niku. Kok iri piye? Anggih pripun mboten iri. Dadi anak pitik karo winih basa. Anak wong kok jero angel kon basa karo wong tuane ya. Ngupitik nangnya. Anakku, ya mae. Dewe wis cinita karo Allah Kang Maha Kuwasa dadi pitik ya terima-no. Kae panjenengan jatahe menungso ya luweh. Ndadak meri apa sing mbok mereke? Siji. Gang sepisan kula meri kali menungso. Menungso niku urung nganti lair wis disiapi jeneng sing apik-apik. Begitu lahir, jenengane apik-apik lehke. Ono Usman Ridho, ono Usman sing ora ridho. Gitu. Edi Purnomo Titin Zazu jenengane apik-apik. Ono sing Heri niku. Ya kok dhewe iki jenengane kawit njeblek ten gaweke ming ayam mawon. Nampaknya dhewe iki pitik kok jenenge ayam. Ora apa-apa. Diterimake. Ameri menapa meneh? Menungso niku sandangane apik-apik. Pakaiane mewah-mewah. Wes gamis, sarung, celana, hem, jaket, jas. Terutama wong menungso sing putri-putri. Royal nyandange banyak menungso sing putri mae. Apa iya, Pak? Nggih. Ora semah mentel ibu. Pak, ngapunten, pecis gadah pinten, Pak? Setunggal. Bu, kudung gadah pinten, Bu? Dene wis dijawab kok mentelengi. Kula kadang-kadang karo bojo kula bingung kok. Dik, Mas, sampeyan arek buka toko kudung lekas kapan to? Maksudnya pripun? Ki sak bipet iki kudung wis dilempit ditumpuk semene kae. Iki no hanger sing hanger tingkat-tingkat embeng-embeng wis pira wae. Juga rak kapan rak lekas didol. Damel solan salin. Solan salin kok semono kae. Ya Allah. Aku takon Dik seragam Yasin ibu-ibu RT peluru ki pira to? 7. Ireng polos, ireng ana gambar kembang coplok piring, ngono. Terus hijau tua, terus putih, terus krem, terus napa nika rada lirik-lirik kae. Nggih 7. Ya Allah. Wong lanang ndak duwe seragam Yasin. Raga blek iki anyar iki mbro wisah apa urung. Wis. Alhamdulillah. Ya mentok iki tok seragam. Nggih seragam rebana. Ya Allah. Njuk kula kok meri. Sing mbok mereke apa? Lah dhewek niku buntele ket biyen kok wulu sandangane ming wulu mawon. Wis ora apa-apa diterima wong dhewe pengen pitik. Nggo jas ya ora luwes kok. Nah, aro meri apa meneh? Kendaraan. Tumpakane menungso niku mewah-mewah. Expander Fortuner. PCX
Nmax, wis tambah sing larang Hammer, Rubicon. Alphard orang iso numpak Alphard itu Al-Fatihah. Amati. Ha dhewek ora duwe kendaraan iku pripun to mae? Walah, wis ngene. Saiki dhewe dadi makhluk sing syukur aja kalah karo menungso. Najan to pancen menungso ke hebat-hebat. Menungso gek urip jenengane apik-apik ana sing dawa. Kula nate ngabulake wong walimatu tasmiyah maringi asma putra. Dawa kae Pak jenengane dawa angel ngeten sing maringi sinten to? Kula. Artine apa? Mboten ngertos. Ya minal goblokin wal pekoin sama kaya. Wah niku jenengane apik-apik dawa-dawa ngerti anakku. Ngesuk mbok sak dawan-dawane jenengan manusia gek urip begitu mati jenengane padha singkat mayit. Leres nggih? Nek mati jenengane siapapun kalau sudah meninggal dunia namanya mayit. Oh iya iya. Ini rada moncer jenazah nek keranjang badang nang. Nah, iku menungso. Hatus kan ki Mbak, dhewe justru beda. Dhewe nek mati malah jenengane werna-werna. Ana apa? Ayam geprek. Ayam penyet. Apa ana mayit penyet? Ayam taliwang saka Nusa Tenggara nganu Lombok. Lombok. Ayam betutu Bali. Ora ana mayit betutu. Oh, nggih. Ayam panggang. Apa ana mayit panggang? Sing diwale ya ana. Napa mae? Soto ayam. Ricak-ricak ayam. Ora ana ricak-ricak mayit. Opor mayit ora ana anane opor ayam. Dhewe iki nek ngenteni mati, jenengane mesti werna-werna. Tur tenar. Nggih leres. Leres. Heeh ta? Heeh. Ah wis, masalah sandangan. Dhewe urip pancen sandangane ming wulu. Nenek mati justru buntele dhewe ora ming wulu. Napa mae? Kertas minyak. Mika. Kerdus. Plastik. Glepung. Apa no? Mayit dibuntel glepung lak ora ono. Godhong gedang. Lho kene ora ono mayit buntel godhong gedang kecuali anjurane Gus Dur Bapak Ibu. Mboten usah kuatos. Masalah pitakenan kubur niku pancen onten. Malaikat mungkar nakir mangke badhe tanglet kula njenengan sami. Nek njenengan kepengin slamet saka pitakon kubur gampang mumpung isih urip wasiat karo putra wayah. Nduk Le, nek mbahmu kapundhut tulung aja buntel mori ning buntel godhong. Nek takoni marrobuka sapa pangeranmu? Kula senes wong kula lontrong. Ya. Agus Dur anjing ngoten niku. Dadi piyantun sing seda pun sawetawis ning dugisane iki urung takoni malaikat Gus Dur. Ya kan malaikat itu akan mendatangi tempat itu napa mayit dikuburkan itu kan setelah yang paling belakang sing nderek kiring jenazah niku kan 7 langkah dari tempat itu. Gus Dur kawit dikubur ten saiki ora ana sing mingket abriye jajan. Dosaro, ya malaikate sing ribet. Malaikate yo tinggal yo gitu aja repot ngono ta ora. Lah niki masyaallah niku. Jajal kae menungso sandangane kae urip apik-apik ngesuk mati buntele ming mori. Penguk sisan. Ya Pakmu. Tetep penguk mori nggih buntel mayit. Mulane yo kae minyak wangi men ora patek penguk. Nah iku menungso. Dewe buntele wulu kayak urip amati buntele werna-werna. Muncar sapa? Mungkin nah pite ya ngandut pite anak tak kali karo mbok ni. Kendaraan ke panjen kayak urip menungso kendaraane werna-werna. Larang-larang tumpane yo enak. Kayak urip. Begitu mati siapapun dia walaupun kendaraane mewah-mewah mati kendaraane padha. Roda papat rupa menungso arane bandosa utawa krendha. Ha dhewe nek mati justru beda. Tumpakane Grab. Ayam geprek lah ngegrab to. Walau wis tau takoni. Pak, mohon maaf tanya, pripun? RT 2 nggih mriki ngon sapa to? Anu Mbak Titin. Oh niku
Napa to Mas? Ayam geprek. Walah berarti ayam kene mati malah ngegrab barang. Oh no mayat ngegrab ra ono. Nah, niki menungso. Dimerekke ro kewan nanti saking mulyane. Lah muga-muga lek mulya ora mentok nang alam donya sinambung tekan akhirat. Allahumma amin. Amlane nek cara wong Jawa lek dalil ngeten. Pramanungsa sira padha eling lamun ciniptanira mulya waton ngerti ing dununge gung sekar dandang gula slindro patat songo cengkok metaraman gaya sinden nyi sunyah ni ganti cengkok Semarangan gaya Nurhana langkung sae niku cobi mboten oh jajal dhewe karo kiai akon-akon mau tawa cengkok Semarangan gaya Nurhana pramanungsa sira padha eling lamun ciniptanira mulya waton ngerti ing dununge menungso ciniptanira mulya mulya-mulyane makhluk ya menungso niku muga-muga lek mulya ora mentok nang alam donya sambung sak lawase nang akhirat Allahumma amin saged Pak Usman saged waton ngerti ing dununge yani tahu diri lah keberadaan manusia di dunia itu apa Allah dawuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun lan yekti ingsun Allah ora nyiptakake jin lan menungso nyatane ciptakake iya tak ciptakake ora ana liya tak ciptakake ming dokon ngibadah menungso sing ngibadahke menungso sing jelas ngerti dununge nek menungso ora ngetong ibadah, menungso ning sayang ora ngerti dununge. Tapi hati-hati. Nanging kamulyaniku bakal dadi nyilakani. Malah diciptake dadi makhluk sing paling apik, paling mulya. Ning ora ngerti dununge. Sawise Allah ngendika laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim sambungane summa radatnahu asfala safi